Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Tepangaken kula Diaken Hesti Utami saking GKJ Demak, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten Setu 8 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Injil Matius bab 16 ayat 2 lan 3 ingkang mekaten suraosipun. Nanging paring wangsulani Gusti Yesus, menawa sore langite katon abang sumulak, kowe kandamu iki bakal terang, sarta esuk menawa langite katon abang surem, kandamu iki dina ora becik, kowe bisa mbedakake rupaning langit, nanging tanda-tandaning jaman ora ngerti. Mekaten sabdanipun Gusti. Sabda winedar samangke pinaringan irah-irahan, paham maos pratandha. Para sederek ingkang kinasih, para among tani sami mangertos kapan wekdal ingkang sae kangge nanem winih ing pategalan. Ing mangsa rendheng, para among tani badhe nanem winih ingkang saged tuwuh ing mangsa rendheng. Mekaten ugi ing mangsa ketiga. Kanthi mekaten, pangupadinipun badhe ngasilaken panenan ingkang migunani. Ing gesang padintenan, kita ugi kedah mangertos bab menapa ingkang dipun betahaken kangge ngadepi maneka warni kawontenan. Mangertos bab pratandha kados dene ingkang kawontenan pribadi, kita saged mangertosi raos pangraosipun tiyang sanes. Ing kawontenan politik ugi saged dipun agem mangertosi bab kebijakanipun para pemimpin negara lan sanes-sanesipun. Prakawis mekaten menika ingkang dipun agem kaliyan Gusti Yesus kangge melehaken para tiyang Farisi lan Saduki ingkang sumadya nyoba dhateng panjenenganipun. Gusti Yesus pirsa bilih para tiyang Farisi lan Saduki menika sami mangertosi bab tanda-tanda ing alam. Dadosa ing bab padanging langit utawi ing bab sanesipun. Para tiyang Farisi lan Saduki menika tiang-tiang ingkang kapiji satemah saged nggadahi kalenggahan. Ananging magepokan kalihan piwulangipun Gusti Yesus lan kawontenan sosial ing mangsa menika, para tiyang Farisi lan Saduki menika boten purun ngakeni Gusti Yesus minangka Gusti ingkang saged ndatengaken tanda-tanda ilahi. Para tiyang kasebat ingkang nyuwun pratandha menika tujuanipun kangge ndawahaken Gusti Yesus. Gusti Yesus pirsa bab menika lan melehaken tiang-tiang menika. Para sederek ingkang kinasih, menapa kita ugi saged mangertosi tanda-tanda ingkang wonten ing gesang kita? Menapa panjenengan sumadya ngakeni bilih tanda-tanda kasebat sejatosipun saged ngata kita nanggepi pakaryanipun Gusti ing gesang kita menika?
Menawi kita purun dados tiyang ingkang peka ningali ing ngraosaken tanda-tanda menika, kita ugi saged dados berkah tumraping sesami ing gesang peladosan kita. Gusti mesti paring pitulungan tumrap kita. Mekaten sabdanipun Gusti. Berkah dalem. Amin.